danane sing dienggo ngenekno slametan kondur gak iso maringi asul-asul berkat ngoten niku aja dadi rasana. Kadang-kadang nuwun sewu sebuah tradisi seolah-olah ada yang mewajibkan. Nggih, kelangan tiyang sepuhe bar kuwi ngono putrane pegang ngenekno slametan pitung dinane 40 nyatuse langsung dirasani. Lah jelalah kang putra kuwi ngono wong tuwa ora ninggali apa-apa bocahe bondo ya ora pati duwe. Cara ngenekno ngono ya kabotan. Sakniki mu tamu dugi niku raketan banyu mesti metu. Ora mungkin lho mung diundang tok kuwi ora nyuguhi apa-apa iki mesti duweni perasaan ora kepenak. Nggih napa mboten? Ewo-pekewo, piantun Jawi niku kados ngoten niku, duweni rasa ewet. Menawi mboten nyausi napa-napa raketan niku banyu. Wah kadang-kadang masyarakat nuwun sewu diparingi asul-asul tara yo eneke iki yo mung kuwi. Ngono iki diparingi asul-asul sederhana ngono iki yo kadang-kadang dadi rasane cek ra patute blas lho ngono. Ora ngene iki dirasani, ngene biasa sederhana ki blono ra patut. Lho piye? Repot. Nggih napa mboten? Akhirnya kadang-kadang seolah-olah memaksakan. Lah iki dadi bocah ditinggal karo wong tuamu, mbok dongane wong tuane, oh ngene slametan tanggane mbok diundang. Mboten gadahan mek niki kagem biayane mboten apa-apa, mboten enten. Nggih nyuwun pangapunten mboten saged ngeneno. Tanggamu toko iki pirang-pirang mbok sambati ngono lho. Umpamane mbok utang kowe utang ngono lho, Nduk. Ora apa-apa wis ngerteni. Lho, kaya nyaur iki padha melu urunan wae. Jangan memberatkan sesuatu hal yang memang sekiranya bisa memberatkan orang. Nggih napa mboten? Kalau itu sebuah tradisi. Orang ngenekno bukan berarti anak orang dongakno. Kadang-kadang nek ngelono sampe nek dhewe ra gelem dongane wong tuwa. Lho apa nek donga kudu laporan? Saben mantun salat iku mesti yakin anak niki mesti donga nyodhating Gusti Allah. Apa kudu mesti laporan kayak bunga-bunga aku wis dongane wong tuaku. Apa ya ngono? Yakin ora dikongkono bocah iki mantun salat utawa sak wayah-wayah eling wong tuane tetep sampun mesti donga. Jadi jangan menjadi sebuah kewajiban, ini sebuah tradisi. Nek enek ngene alhamdulillah. Nek pancene ekonomi niku ora enek ora usah dipaksa. Umpamane kepengin ngeneknon menawi tangga paring sabian tuh bocah iki ora berat kok. Monggo kersa. Ngaten lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki ora merasa pindah. Dadi tangga mara nggih niki sauger diundang gelem dongakno. Alah Mbak tenang tangga gak gelem mara gak gelem dongakno ana keluarga Mbak. Lho, keluarga ki gelem dongane nalikane rukun lho piye. Kadang-kadang nek gegeran ya dongakno ya wegah. Apa meneh kok dongane mati malah kadang nyengkane pengen dan cepat mati kok. Zaman saat ini napa meleh gara-gara donya itu bisa menghancurkan sebuah persaudaraan. Leres apa mboten? Halo. Yang mriki nggih enten sedulur kandung pedhot gara-gara warisan nggih enten. Ya Allah, padahal non sewu, sholat sregep kaya apa, ngajine pinter kaya apa, jos, sedekahe banter, alim, tapi kok medhot seduluran karo seduluran kandung, wong gara-gara perkara urusan donya perkara sepele, besok ra bakal iso ngambu gondone swarga. Naudzu. Lah tapi kene nek ra kenduman warisan kuwi ngono ya ra iso mangan, Mbak. Loh. Gusti Allah ngemutaken ana indak doni abdi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Kudu yakin kudu sing tatak to. Allah, aku ra kedeman warisan. Gusti Allah sik sugih. Muga-muga Allah aku karo Gusti Allah diparingi kuat, paringi urip kepenak, iso nyambut gawe sing kepenak, rezekiku tambah akeh, tambah barokah. Amin Allahumma. Gusti Allah nyembadani. Tapi nek dari awal wis pesimis gak keduman warisan melarat aku ora iso mangan. Gusti Allah ya nyembadani. Naudzu bila mula ngomong sak ngomong kudu ngati. Perkara rezeki golek sing barokah, golek sing bener supaya urip ayem, aja sampai medhot nih seduluran. Allahumma. Tapi nuwun sewu lho kadang-kadang iki nuwun sewu ngapunten kebanyakan yang terjadi dadi umpamane sak dulur kandung kuwi ngono enek sing kenduman sithik ana sing kenduman oke tara ya sesuai aturane nek kakung ki jatahe mesti luwe oke nek putri jatahe ya luwe saiki lho ngono kuwi lho kadang nuwun sewu malah sing dadi muknyone sing ra duweni hak apa-apa malah sing melu ngompori.
Akhirnya sing dadekno dulur karo sedulur pedhot seduluran ki akhirnya asline ngono malah sing ngompori sing ra duwe hak ngomong. Apunten lho, statusé bojo, tapi nek perkara warisan niku ora ana hak melu campur. Isine namung nampa. Nuwun sewu, pangapunten lho nggih. Isine namung napa? Aja gawe ontran-ontran, aja gawe perkara, aja malah ngedu domba seduluran kandung. Malah enek sing ngomong, Mas, sampean iki keduman jatahmu ki akeh. Kae ngono asli lemah mbok jatahmu. Lah kok malah dirayah adimu, awakmu kok meneng ae. Lah kok bisu ae. Maju. Kudu mbok jaluk kae. Anakmu ki ya butuh ragat, aku ki ya pengen glowing, gitu. Tanggone awake dhewe mali kreditan mobil anyar. Aku ya kepengin penak tumpakane, ora nendi-nendi panasan kudanan motoran wae. Lek kudu mogok wae, Mas. Mas. Saiki zamane wis mentereng. Kono munggah warisane jaluk jatahmu. Lho, akhire karo seduluran kandunge pedhot. Enten apa mboten ngoten niku? Dadi bojo ki aja sok seneng ngompori nak ya. Malah kudu iso sing ngerem, ngandani sing becik, aja sampai pedhot seduluran. Lho, jarene ndise manten anyar rumah gendeng disaponi. Apa tenteng ayu dilakoni. Sabaya ro sabaya pati sabaya mulya bareng mukti bato-batobat kaya yak-yak. Manten anyar lek muni aku mau walaupun hidup seadanya, asal cinta takkan pernah terbagi. Malah jawab pret. Oh biyen manten anyare makan sepiring berdua, gayane dulang-dulangan. Ya Allah, ya Allah, bareng manten kawak. Makan sepiring berdua ya wegah. Jatahku ki 2 piring Mas, gak wareg. Nek sepiring berdua ki gak wareg. Ngono ki dulang bojo ki saiki mujak dulang-dulangan gak gelem. Dulangi gelem nalikane bojone wis sekarat. Ngono galake ra umum. Pengen ndang mari ora manut karo sing waras. Rasa golek sing rene, lawene iki mangap. Ora enek rasane, rasa cerewet. Jenenge wong loro iki late pancene ya pahit. Pengen mari ora kudu dipaksa mangap. Ngono jenenge bojo ra ndang mari malah nyengkakno mati kok. Ya Allah, kurang duit belanja ngono wis ngomong-ngomong sengsara aku sengsara. Oh karena ya Allah, wong kene ya ngono kuwi. Ya Allah, ya Allah. Bojone kerja mulih ra nggawa duit. Ya Allah, ada uang abang disayang, enggak ada uang abang. Garwane jenengan nggih ngoten niku to, Pak? Oh alah, ora apa-apa Mbak, sepenting duwite cair. Bojoku arep kerja ado kaya apa ora masalah, penting transferane. Glowing ki ya butuh duit Mbak, mangan ya butuh duit, ora trimo mangan cinta. Cinta nek duwite Mbak keluwen. Ya Allah, ya Allah. Bojoku kerja ado Mbak, ra mule-mule ora apa-apa Mbak, penting ngono duwite. Dolan mancing nganti sedina ora apa-apa Mbak, sing penting tinggali duit. Jenengan nggih ngoten niku Bu. Oh Pak, nuwun sewu. Berarti nuwun sewu asline bojo karo duit niku penting napa to Bu? Penting duit. Padahal di jare manten anyar lek muni aku cinta padamu Mas, tinggal kerja sedel ae bingunge ra umum. Mas pulangnya jam berapa? Jangan lama-lama, cepetan pulang dong. Kangen telepon pulangnya kapan lu? Alah sayang kira yo paham aku ki kerja ning nggone luar pulau, mulihku ki kadang 3 sasi pisan. Yo sabar yo sayangku. Kangen bungi video call. Ya Allah, arep turu ra iso ketak-ketik koyo ngitung ngusuk ngono. Ya Allah, ya Allah, sering ku terjaga tiap malam. Sering ku terjaga tiap malam. Langsung nyantol itu. Selalu terbayang, selalu terkenang setiap malam. बहुत प्यार करती तुमको सनम, बहुत प्यार करती तुमको सनम. कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो, खुदा है कसम
Artine betapa besar aku apa sih mbok keploki kok ngeploki doro. Artinya aku sangat mencintaimu, aku sangat mencintaimu. Kau paksa diriku untuk berbicara hanya satu kalimat, aku sangat mencintaimu. Artinya ngono kuwi, percaya karemu ora percaya ya karemu. Soalnya kalau dewa saat durunge ngomong wis telepon sedulur kula teng ngene India mriko. Karisma Kapur itu kan saudara perempuan sama. Oh guyumu ora penak iki. Perindavan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk pira-pira rezeki sithik disyukuri alhamdulillah. Oke yo alhamdulillah. Ungtur ala asfalamikum balatang dong ala fauqakum, lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas. Di atas kamu ya Allah, ojo sampai medhos seduluran goro-goro warisan. Sing nomor 3 nggih menika dongane anak solilan solihah niki sing paling penting. Makanya putrane ayo monggo kudu bisa ngaji, jangan hanya bangga putrane matematikane jos, bahasa Inggrisnya pinter tapi ngaji ndak iso. Besok mlebu kubur takoni karo malaikat ra iso jawab, bahaya. Arep buka sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol remontrat. Ora mung trimo bocah tok, sak wong tuane barang yo ketut. Ya Allah, ya Allah, nggih napa mboten? Makane putrane kudu bisa ngaji ben ana sing ndongakne wong tuwa. Kula jenengan sedaya mlebu kubur niku butuh donga. Butuh donga niki ora mung trimo 3 dina 40 dan seterusnya, tapi sak terusé sebendinane awake dhewe niki butuh donga. Tapi pancene tradisi tenggene tanah Jawi wong Islam niku enten 3 dina 7 dinane 40 nyatut niku jane ya ana karepe. Nyang apa to Mbak? Kok ana slametan nganti 7 dina 40 nyatut iki janjane karepe nyang apa to Mbak? Sebabe alut kubur niku ngapunten, nalikane mayit mantun dipendhem 3 dina awak niki wis mulai abuh. Badan niki pun mulai abuh. Saniki mu nek badan abuh niku rasane ra karu-karuan to. Wong jero kubur mati lho Mbak, apa yang ngrasakne lara. Lho, halo. Halo. Wong mati ki ketoke mati, asline urip. Adanya pertanggungjawaban. Kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Lebu kubur niku interview malaikat, makanya ana malaikat mungkar nakir, ada pertanyaan berarti urip. Makanya kula jenengan sedaya lewat kuburan sunahi ulo salam, assalamualaikum ya ahli kubur. Mergane senen jero kubur niku urip. Dadi 3 dina awak niki abuh. Jangankan kok sakujur awak abuh, awake dhewe niki lho ngapunten nuwun sewu, ana salah sawijining awak sing abuh niku men rasane ra karu-karuan. Nggih mboten? Jangan ngraosaken sukune abuh ngono rasane dienggo mlaku linune ra karu-karuan ditambakno ning ngene dokter piye. Saiki mulai nang jero kubur iki awak wis abuh kabeh, dokter golek nang ndi? Ayo. Sing dibutuhno donga. Nek 3 dina awak abuh, mengke 7 dinane wetenge mayit niki mulai mbledos. Cuma untungnya dhewe ra krungu mbledose ngono lho. Mangane butuh donga, sing urip donga malih. Mengke 40 dinane daging niki mulai merotoli saking balung. Apunten nuwun sewu. Kok jangankan daging merotoli saka balung, kulit niki mbeset sithik wae perih kok rasane. Loh, apa maneh niki jenenge daging merotol saka balung loro. Makane butuh donga, sing urip kongkon ndongakno. Merkane senen jero kubur ndonga dhewe njaluk pangapura wis ora iya. Niku 40 dinane niku daging mulai ucul saking merotoli saka balung. Niku 100 dinane balung niku pun mulai saged lungguh. Dadi balung niku pun mulai saged lenggah. Niku mayit mantun niku 100 dina. Dadi balung niku kok kados tiang lenggah niku. Nah, nyelenuk ngono. Mantun niku mendak siji sikil niki pun mulai saged napa munggah. Dadi kados ini wong sedekuh ngados ngeten. Niki dengkul niku pun mulai munggah. Mengki mendak loro sirah niki pun mepet dateng ngene dengkul. Jenengan menawi ningali gambare janin utawa bayi teng jero rahime ibu. Nah niku kondisine mayit nalikane
pendak pindu. Nah, ini kepala pun mepet kalih dengkul. Kembali seperti bayi dalam rahim. Mengke 1000 dinane balung niku pun melumpuk dadi siji. Mangane sing urip ndonga ngewangi sene jero kubur. Sene jero kubur niku njaluk donga, ora njaluk bondo, ora njaluk apa-apa, ora njaluk napa niku daging ingkung, ora njaluk kopi, ora njaluk rokok sada, ora. Kuwi ngono sing entekne sing urip niku. Sing mati ra iso mangan neh. Butuhe niku njaluke donga disunake ngapura dhateng ngersane Gusti Allah. Mangkane ana tahlilan. Lah niki pengiling-iling kagem kula sing isih urip. Ya Allah, dhewe besok ning jero kubur niku kados ngoten niku. Lah ing kitab Duratun Nasihin wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila al Amwat niku nggih dipun aturaken saben malam Jumat niku ahli kubur mulih ning omah. Bahkan dawuhipun Ibnu Abbas ketika hari raya terjadi niku mayit padha mulih ning nggone omah rohnya. Nggih menika ngenteni dongane sing isih urip. Nalikane napa, Mbak? Yang namanya rohipun mayit kondur niku dawuhipun Ibnu Abbas niku nalikane Asyura, berarti 10 suro. Yang kedua nalikane hari Jumat pertama bulan Rajab. Pertama Jumat wulan Rajab. Sing nomor 3 malam nisfu Sya'ban. Makanya malam nisfu Sya'ban niku akeh-akeh ndedonga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Mantun magrib mau surat Yasin. Niku nek saged ping 3 sing sepisan nyuwun ridane Gusti Allah gelem nyepuro salah dosa kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Sebab awake dhewe niki butuh maghfirah, butuh ampunan saking ngersane Gusti Allah, dosane pirang. Ingkang nomor kalih nyuwun muga-muga rezekine diparingi melimpah barokah kena kanggo sangu ibadah. Ya rezeki napa kemawon, ya rezeki bondo, ya rezeki sehat, rezeki sabar, rezeki napa kemawon pokoke ingkang sae. Sing nomor 3 nyuwun ketetepan iman, Islam tambahing ihsan. Amin Allahumma. Akeh wirite ngaji maca Al-Qur'ane ditambahi sedekah. Muga-muga malaikat anggene laporan ngamal kula panjenengan sedaya teng Gusti Allah catetane apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lan uga aja lali ndongakno ahli kubur sebab nalikane malam nisfu Sya'ban niki ahli kubur mulih ning omah malam nisfu Sya'ban. Lajeng ing malam Lailatul Qadar. Dan selain malam Lailatul Qadar adalah nalikane malam Jumat. Makanya kan ono tembang nika saben malam Jumat ahli kubur mulih ning iman ala Muhammad sholli wa sallim iman ala Muhammad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Makane mergo ahli kubur niku butuh donga. Niki makane sasi Sya'ban niku ruwah, sasi ning arwah sing urip niku kirim donga. Awake dhewe niki aja mung seneng digawe urip, seneng nampa jatah tapi gak gelem kirim donga. Eling suatu saat kita juga bakal dadi ahli kubur. Apa yang kita tuai nanti adalah apa yang kita tanam sekarang. In asantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Makanya celengan kagem kula lan panjenengan pribadi niku kudu duwe anak ingkang sholih lan sholihah lan uga ngibadah sing kenceng. Nawiru manazilakum bis salati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Sholate aja nganti ditinggalake. Kang putra niku ayo wiwit cilik kudu sregep sholat, kudu diajak
kudu wis dikulinakno nglampahi salat. Aja ngenteni nalikane umur 7 tahun nih, tapi sadurunge umur 7 tahun ayo wis dikulinane dijak salat jamaah, dijak ajeng nglampahi salat 5 waktu. Mengke 7 tahun insyaallah wis kulino. Amin Allahumma. Sebab wong tua niku melu tanggung jawab, ngapunten. Wong tuane salate sregep tapi ngumbar putrane enggak salat kok meneng wae, besok apa tanggung jawabe. Wong tua arep mlebu swarga tapi anak tengene neraka, dindek kalih kang putra. Malaikat niku bapak ibu kula nyang apa dilebono swarga kula kok teng neraka dhewe. Mboten saged. Kula teng neraka wae mergo gak salat. Lho kula niki gak salat wong tuaku ya meneng wae kok. Mboten saged. Kula gak trimo. Kula niki anak tanggung jawabe wong tua kula. Wong tua kula ndak salat kok meneng wae. Lho kula dhewe seneng neraka wong tua kula nang swarga. Ndak kena malaikat. Ya Allah kula mboten trimo. Wong tua kula geret mriki ya Allah. Anak ndak salat diumbar wae kok. Mangkane ayo monggo kabeh sak omah sregep salat. Allahumma salat niku wajib. Wis arep dikaya ngopo akhlake urung bener Mbak, kula urung nutup aurat kanthi sempurna Mbak, aku sik gelem doyan maksiat Mbak, tapi ngakune Islam kewajiban utama salat jangan sampai diabaikan. Rumiyin zamanipun Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada pernah sebuah peristiwa, ada seorang laki-laki niku meninggal dunia sampun dikafani badhe disolati, niki kafan niki obah-obah. Sing badhe salat jamaah niki kaget. Lho kok sing obah-obah? Ana obah-obah iki apa? Akhire kain kafan iki dibuka niku ternyata napa ning jero niku enten ula lagi ngelilit gulune si mayit, sedang memakan dan menghisap darah dan dagingnya si mayit niki ndek wau. Lah sing enten jamaah niki badhe mateni ula niki ndek, tapi qadarullah ula niki iso ngomong. Niki zamane teng Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ula niki saged ngomong, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kenapa kalian akan membunuhku sedangkan aku tidak berdosa dan tidak bersalah? Kenapa engkau ingin memakan mayit ini, daging mayit ini? Kenapa kau hisap darahnya? Kenapa engkau lilit lehernya? Ula niki jawab, demi Allah, aku adalah makhluk utusan Allah, diutus untuk menghukum ini mayit karena ketika masa hidup, ketika mendengar adzan dia tidak mau menjalankan sholat dan tidak mau mendatangi berjamaah. Dia tidak mau mendengarkan fatwa ulama yang baik, orang gelem nglangkoni dawuh kiai alim ulama, dan juga napa wis sugih tapi gak gelem ngetokake zakate. Ini dadi ngapunten, ana wong ngakune Islam nalikane urip ndak gelem salat, enten makhluk Gusti Allah sing siap menghukum. Ular namanya Aqra. Dadi enten ula sing jenenge Al-Aqra niki ngaten ula niki makhluk Gusti Allah tugase ngukum menungso sing nalikane urip ninggalake salat secara sengaja. Naudzubillah. Lah tapi kula niki mantan preman nek Mbak. Salat niku tesih belajaran dhisik ra tau ngaji belas Mbak. Dadi cara surat pendek ndak apal belas. Niku salat kula pripun? Tenang Besti. Jenengan gak apa surat-surat pendek mergo gak tahu ngaji, salatnya tetap dilakukan. Lah sing tak waca napa Mbak? Salat itu yang wajib dibaca hanya 5. Pertama, nggih menika takbiratul ihram. Allahu akbar. Sing kepindho Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nganti waladdallin. Amin. Lho, ngoten. Lah nek Fatihah ra apal Mbak, tulisan. Tapi sambil ditulis niku ya karo diapalno. Ngaten. Lah nek ora iso nulis Mbak, ya kongkon nulis nih. Kongkon nulis nih. Mungkin wis ditulis ngaten nalikane salat diwaca. Tapi kita tetap belajar untuk menghafalkan. Lah nek ra apal-apal Mbak, maca ya ora iso Mbak. Terus pripun Mbak? Mangka to salat berjamaah, aman. Mantan takbiratul ihram lho orang gawe iftitah Mbak. Kabirau Mbak. Utawa Allahumma baini Mbak. Rek ora apal ya seliwati itu sunah. Fatihah. Mantan Fatihah nek iso ya surat pendek, nek ra iso diliwati. Allahu akbar. Ruku. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ora apal Mbak. Wis langsung ngadeg sami Allahu liman hamidah itidal. Rabbana lakal hamdu. Ora apal Mbak sing dawa. Surat pendek ra apal apa meneh kuwi Mbak. Wis langsung sujud to. Allahu akbar. Subhana rabbiyal ala wa bihamdi. Ora apal Mbak wis mingkem wis langsung lungguh meneh.
Rabbi fili warhamni wajibuni warfa'ni warzuqni wadini wafini. Ora apal Mbak, wis mingkem wis langsung sujud nih. Allahu akbar ngono. Bar kuwi ngono ngadekne Allahu akbar Fatihah meneh rukukne sujud dan seterusnya yang dibaca yang ketiga sing wajib nggih menika tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatut salawatut thayyibatillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sing diwaca sing kepapat nggih menika sing wajib mau selawat dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ngagem sayyidina angsal Mbak boleh. Tapi tuntunan awal mboten ngagem sayyidina, tapi menawi jenengan kulinang gawe sayyidina monggo silahkan. Yang kelima ditutup salam lho Mbak, tahiyate rong tutuk lho Mbak, urung selawat Nabi Ibrahim sunah ora apal liwati, langsung ditutup salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, sah sholatnya. Ini rong manteng ya Mbak, jamaah mangkat aman terkendali. Nah, terus kula ngemutaken malih Indonesia mayoritas ngagem madhabnya Imam Syafi'i nggih. Kula ngemutaken khususnya ibu-ibu. Ini ada yang tahu tapi ada yang tidak tahu. Tapi kadang pirsa kadang-kadang diabaikan. Panjenengan nalikane ngagem mukena ketika sholat ini dagunya harus ditutup menawi panjenengan ngagem madhabnya Imam Syafi'i. Karena ini dagu termasuk aurat. Jadi kudu ditutup nek damel mukena ditekakno ngajeng kados ngaten. Sebab jenengan ngerti tapi kok gak gelem nutupi ndadosaken sholatnya tidak sah. Kecuali ngagem madhabnya Imam Hanafi, Maliki niki boten ditutup, boten masalah, tidak termasuk aurat yang harus tutup. Tapi nek ngagem madhabnya Imam Syafi'i niki kudu ditutup. Terus malih jenenge wong wadon niku senengane dandan, ya wedaan ya bengesan. Saniki mu make up niku kosmetik mengeluarkan banyak produk yang waterproof, kena banyu ra luntur. Nah ngenten niki nganti-nganti nek wudu malah ndadekake ora sah. Mula nek wudu make upnya harus dibersihkan terlebih dahulu. Ning kula kali mbak-mbak iki sing seneng ada dandan nggih, dadi arep wudu kudu diilangi sik. Misalnya gawe ning gawe celak lho, walaupun celak niki ngapunten harus dibersihkan. Apa meneh sing gawe apa emas pada. Sing ayo bro. Sing opo wae sing waterproof ngene kudu diilangi. Kudu diresiki kabeh supaya tidak menghalangi air wudu masuk ke dalam badan, ke dalam kulit. Jangankan niki kok make up yang menghalangi air wudu masuk. Niki ngapunten apa nek ngarani? Belek. Kok rembes to? Mriki belek niku mriki nek masane napa? Sing reget teng ngene mripat niku. Lebek. Kuwi lho lebek, belek, ketek, asus kuwi lho pokoke. Niki kok ora diresiki bisa menghalangi air wudu masuk. Ini juga ndadekake wudune ora sah. Mula kudu diresiki. Rambut perempuan, sinom, hati-hati, tengah jie telinga. Ini biasanya nek piantun putri wudu biasanya malah disibakkan ke belakang sehingga enggak terkena air. Syarat ini wudunya tidak sah. Mula niki kudu kena banyu wudu. Pirsa nggih, nanti makane sebut kaji derek para ulama, para kiai, derek majelis taklim nggih. Mugi-mugi swarga panjenengan ditampa kali Gusti Allah ndadosaken amal kesaenan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Budayakan sholat berjamaah. Bapak-bapak lima waktunya wajibnya di masjid. Nggih, kaki melangkah diangkat derajat kali Gusti Allah. Gugur dosa kecil dening Gusti Allah setiap langkah kaki melangkah sholat jamaah. Amin Allahumma. Pahala sholat jamaah 27 derajat. Piantun putri itu masjidnya di rumah. Berarti sholat yang rumah boleh, sholat di rumah tidak masalah. Tapi kalau pengen jamaah nang masjid apa ndak oleh mbak nek wong wedok boleh. Selama jenengan keluarnya dari rumah tidak menjadikan fitnah dan mendapatkan izin dari suami, maka boleh jamaah datang ngene masjid. Sholat jamaah dapat izin mbak nang ngene bojo. Walaupun sholat jamaah itu baik, tapi sholat jamaahnya